Gempar. Heeh, iki sing diantu-antu warga Sido dadi wis tindak ana pepanggungan. Cak Komet. Nggih. Piye kabare, Cak? Alhamdulillah sehat walafiat. Iya. Pikantuk berkah donga saking panjenengan ugi sedaya masyarakat Sido dadi. Wis dikangeni warga masyarakat Sido dadi lho, Cak, sampean, Cak. Aku pun ora kaping-kaping teng mriki pun kados keluarga. Ngono ya. Nggih. Wong tiyang niki nak bersih dusun. Bersih dusun. Nek mboten enten bintang tamune alo ora. Kurang afdol. Kurang afdol ngeten Iya. iki. Dadi tiap tahun mesti Sido dadi ini mengadakan wayang mesti wonten bintang tamune. Mula tepuk tangan kagem Sido dadi luar biasa. Luar biasa. Kelase dusun. Kelase dusun lho. Lah nggih enten bintang tamune dalange panjenengan. Iya. Piyuh. Wajan niki luar biasa. Biyen kula mboten enten lho, Pak. Ora tau nang ngene iki. Dusun elektron mawon niku sone mboten ngangge son. Dadi dibisiki ngoten lho. Ngoten niku. Gene dhewe Alah antene kerjane milik. Jenengan sehat nggih, Pak nggih? Alhamdulillah sehat Cak Komet. Alhamdulillah. Sampeyan sehat ya? Sehat. Atus saka Bojonegoro. Bojonegoro saking mriki. Alhamdulillah nggih sehat. Kula kali Mas Komet kala wau mriki nggih sami. Mang budal saka omah jam piro Cak Komet? Kula asawetawis setengah sedasa wong kula kalih mampir-mampir. Oh karo mampir-mampir. Nggih lah ngendangi pabrik ingkang wonten Nganjuk. Oh. Ambruk mriko, pabrike ambruk. Kuwi nyapa to Yan? Oh iso. Lah kudune sing takoni kan ya aku nek sampeyan. Jere sapa? Apa nek sing kudu? Ning kene iki bebas. Aku suwi ra omong. Lho ora omong gak kancane terus Pak D. Kok padi piye to? Wangkel aku. Apa kok? Lah kudune aku sing takoni Kok ditanggap kok mangkel? Ya tak ngomong, iso ngomong to. Iso kadung nggo cangkem. Oh, modele kok kaya kendi. Kok kaya kendi. Ya omong-omong. Lah nggih. Anu sugeng dalu Pak Didik. Dangu mboten panggih. Kala wingi pun setahun nggih mboten panggih kalih kula. Ki mang jarene tekan Blitar sik to Mas. Nggih teng Blitar, lah nggih teng kene Percil lah nggih. Delok-delok lah nggih ngetok terus Iya, mriki. mau jenenge kanca. Suronan. Nggih Suronan teng mriku. kanca seni seperjuangan kados mekaten. Seni nyengkuyung. Alhamdulillah. Aku jane diundang ning ora. Aku iso gregeten lah. Piye to karepmu Wong piye? semain kekerasan ini nyapa to? Lah Piye to mbok yo Cak? sing adil to jenengan iku. Lah nek gregeten tak kandakno Sri lho. Seri sementara ki ora ngene sing nganggo. Nanti mau bolak-balik tawa kacang ya aku. Kowe ora ngerti kacange Sri gede. Biasane nggawa jadah kok kacang ya ngono. Lah lancane jadahe jere sik mlenyek ngono kok. Kuwi lujeng dalu Pak Didik. Wilujeng dalu Cak ya. Walah sangsaya bagus, sangsaya ganteng ora kapral sakniki. Bener. Heeh, ditanggap kok. Tanggap kok wis mesti ngono kuwi. Kaya Iki nyapa to? Kowe iki nyapa? Wong jenenge awake dhewe ketemu kanca suwe. Saora-orane kan yo menjunjung lah. Kok iso kuat. yo ora jane. Dangu mboten panggih Pak Didik. Alhamdulillah dalu punika saged sowan teng Sido dadi. Iya. Jenengan pun ping pinten teng mriki? Wis sembuh ora kena diitung. Ora kena diitung wisan. Ya akeh kowe tok lho rek. Kowe ping pira? Aku ping 3 ki. Jenengan Wis ora kena diitung, Ora mbuh kehitung. nganti lali. kanca-kanca ki ya Yo, ora kena diitung. Ayo mesti rombongan kok. Lho, aku kok lagi pisan. Eh? Aku kok lagi pisan iki. Lah wong ya ora padha ra ngerti sapa ta kae nengguri kono wis dirasani kok. Rasane piye? Gandengane Komet sing anyar kok ireng ngono. Niku dereng niku mboten ireng nek rati klawu. Ireng-irenge sepur, Met. Iya. Akeh sing ngenteni ngono lho. Iya ya kadang ngidoni barang kok. Apa enek sepur kok ngidoni. Mila sampean matur nuwun pertama kanggo sapa? Ayo. Nek. Pertama aku matur nuwun kanggo ketua panitia kala wau Mbak Anik nggih. Mbak. Lho, Mbak iya catatanku mau ngono e. Udu. Mbak Anik Setyorini. Kala wau pun manggi teng wingking matur nuwun Mbak Anik. Nggih. Niki lho sing ngangge jaket lorek-lorek niki lho. Endi to? Ngawur rek. Kene kono kok modot. Sing ngerti ta wau? Ora kuwi kok iso. Dudu kuwi. Masa benten? Benten kok ya. Matur nuwun karo ketua panitia Mbak Ani. Iya. Kuwi sing kaping pisan. Nomor loro matur nuwun kalian warga masyarakat Sido dadi bengi iki awake dhewe ditimbali mriki. Nek ora sida tanggapan bengi iki awake dhewe nyonyor, Met. Sesuk nyemayani Mekar, bar kuwi BRI nyonyor tenan. Ditangkap wong kok malah sombong utang iki lho. Lho,
Wong penonton termasuk langsung karo nang YouTube kuwi mesti ngertine sapa dagelane Komet CS enek Cak Yono kuwi mesti walah kalau mesti jan uripe po enak lho ngono. Dadi aja mok malah mok done jenenge wong diutangi iki diandel wong. Kuwi yo bangga ngono lho. Aku iki sedekahku kan saking akeh to, Met. Kowe ora ngerti sedekah sampai utang-utang lho nyapa. Lho, lah kuwi pegawai bank ning nggonanku kan pisan kei dhuwit 20 yuta. Kuwi tiap wulan Pak Didik. Bendina tiap wulan kuwi lho tak kei dhuwit terus kuwi. Kuwi ora kei dhuwit kuwi hasok, Blok. Wong pancen wayahe bayar kok. Sedekah. Matur nuwun yang ketiga. Sing ketiga matur nuwun kalian Pak Kasun. Sinten? Heh? Pak kami tua. Ya, lah ya Asmane? sapa? Pak sopo ki mangko yo lali to kami tua niki mau ning Pak Rizky. Pak Rizky. Sing gedhe dhuwur kaya aku lho. Loh. Kono ndek iki. Pak Rizky sing nganggo klambi putih mau to, Mas. Iya, iya. Gedhe dhuwur baguse kaya ngono. Lah kok kaya kowe? Lho, lek gak percaya piye to? Ya tetep Lho kaya aku. kowe ndek beli. Tak tapuk lambi. Ndek beli. Ya, Melu. matur nuwun yang keempat. Lho, kok akeh men to, Met? Ya kudu no. Matur nuwun yang keempat. Wis gak enek wis wedok. Pak Didik. Lah nyapa Pak Didik beri? Lho, lah sing ngejak awake dhewe sapa? Oh iya. Pak Didik matur nuwun pun anu ditimbali mriki kalian aku sing ngejak kowe Met. Masa Ya ora apa-apa. Engko mbok Wong salah rombongan kok. Matur nuwun yang kelima. akeh men to jan iki. Ya kudu akeh matur Sing nuwun kita. kelima cara mana sapa? Ya karo sing golek debok. Iki soalnya nak wayangan kene deboke. Tapi dicepno glugu ya atus tok ya ra. Jenenge wong matur nuwun ki ya saora-orane kami tuwa, pamung desa, Tapi panitia. kuwi Pak Didik umum, pantes. Mungkin kadang-kadang awake dhewe lali sing golek debok. Ngono. Lah pentinge debok ki lho apa? Ya penting ta, Bos. Lah salah-salah karo dalange penting debok kok. Lho, kowe nek ngenyek Pak Didik. Lho ora ngenyek. Lah pentinge debok ki apa? Lho saiki ngene lho, awake dhewe kudu eling nyun sewu Pak Didik. 2026. 2026 ya ta? Iya. Kuwi soalnya wis mulai bahaya. Akeh wayang tanpa dalang. Alah, mbok ya ora percaya nggih Pak Didik nggih. Wong daan wayang kok tanpa dalang. Lho, piye? Jenengan percaya, Mas? Ya Percaya mboten? Cek muweneng wis ingon porong to jane. ya wis kabeh to kok ya. Iki lho lagi. Kanca-kanca percaya, wayang tanpa dalang percaya, Pak? Ya percaya. Iki do nang ndi iki, Mang? Ijek ning kono kuwi lho. Lho, kok semeneng ae ngono lho maksudku. Lah kowe ku tak omong. Ora enek met jenenge wayang ki mesti enek dalange. Urung karuan. Lho, kok urung karuan lho. Lah bakul wayang kae. Kowe tuman bakul wayang nggawa sak dalange ngene. Kan ya ora. Hati-hati kuwi mul nggo. Kowe ya elek Pak Domo dodol wayang terus Pak Didik ngarepe lho. Ho. Elek wayang nopo. Ora elek. Kuwi jenenge Iya, bakul ora Lah, acara wayangan kok. Bengi iki Swanteng Sidodadi wis alhamdulillah nyatane guyub rukun masyarakat Sidodadi Ngono lho. diparingi seger waras alhamdulillah Pak nggih. Nggih ning kali ngumbah sukun warga Sidodadi guyub rukun amin Allahumma. Apa parian to kok teko kali. Neng kali ngumbah bayem. Wong sak Sidodadi ayem tentrem amin Allahumma. Kuwi iso ndonga kaya ngono kuwi. Gak aku ndonga ya langsung kok. Lho, Mugi-mugi panjang umur nggih Pak Bu nggih. Nah, mugi-mugi sedaya dados tiyang sugih Allahumma. Wis ngono wong amine oleh ya padha lho. wong ndongakno kaya Ora enek dongamu kok ndonga kok nganggo parikan ki malah ruwet. kok ruwet piye to? Kuwi ngangwahi adat. Nek ndonga parikan-parikan. Jenenge awake dhewe iki wong seni nggih Pak Didik nggih. Heeh. Pak Didik mau ya padha ndongakno ya nganggo parikan Lah ngono iki kuwi. kudu sing salah kudu dilurusno. Lho, salahe apa? Nek ndonga parikan-parikan, soalnya beda nggone. Umpama kok nganggo ndonga kok nganggo parikan, salat maghrib iso dadi subuh. Lho. Iso sampai subuh ra barbar. Lah kok serabar ki? Lah nganggo parikan no. Contone Budal sekolah tuku es krim bismillahirrahmanirrahim. Iya ta? Tuku duku karo nanas kul autu birabinnas. wis, alah.
Mbok langsung wong amine ya padha ndongakno kok nganggo dolanan. Ndongakno ki ya sing apik-apik ndongakno muga-muga sugih kuwi ya ora umum. Didongakno muga-muga seger waras. Waras tok ora sugih Lho, acarane bengi kan sedekah bumi to, Met. Iya sing ngomong iki elektron sapa to kok. Jak omong kok angel to Mas aku. Angel aja kancani. Maksudnya sedekah bumi sak ora-orane masyarakat kene iki didongakno muga-muga hasil bumine iki lho. Hasil bumine iki lho. Ben piye? Ya upamane Iya. sing tani muga-muga panenane tambah kathah amin Allahumma. Sing pedagang muga-muga laris dagangane. Sing pejabat mugi-mugi naik pangkat amin Allahumma. Lho ngono kuwi jenenge donga sing apik ndongakno kok musuh. Iya nek go acara desa ngeten iki pun umum dongane penak. Acara ulang tahun ya jelas semoga panjang umur. Iya. Pernikahan sama waya sakinah mawaddah Warahmah. Sing wangeli sampean rong tau ditanggap rumah sakit. Kuwi dongane piye? Dongane Mugi-mugi rame berarti ki dongane wong lara kabeh. Kuwi nek ditanggap rumah sakit bingung lho kowe. kok iso menghibur masyarakat mriki. Betul. Monggo kalau wau nggih sampun diaturke kanca-kanca sinden wis sak ret rono nom-nom kabeh Met. Iya Mas. Mulane bengi iki ben seneng masyarakat Sidodadi ben dereng ngantuk ta Bu? Oh dereng ki ngenteni dapurmu kuwi kaya. Lho. Iki nak nanggap setahun yang lalu lho. Hmm, Oh, ngono nek gak Pak Didik karo aku wis gak puas. masa menghibur masyarakat kene nyanyi. Nyanyi. Tapi sing aja model saiki Met aku gak seneng Met. Sing nganggo kopi-kopi masih ora? Oh, aduh aku kopi ngasih ae neh. Kowe jeling piye kuwi? Gak. Lah ya mulane sing lagu-lagu kawak, Iya. sing gending-gending dolanan ngono kuwi. Dolanan apa iki? Dolanan telek. Enek wong madang to. Kowe jeling apa ora? Jeling apa ora? Iso menenge tenan to. Alah modele lak yaene kok wis lawuh kuwi ngene. Lah iya kok ya pasingon to Ndik. Atul jae aduh. Lambemu lho dipasne. Semangat jare kon seneng masyarakat. Semangat tapi larasne iki padakne. Iya. Atul jae. Nah. Tul. Lah sakmono. Tul. Kurang dhuwur Met. Iya. Atul. Keduwuran. Iki wis seneng ya wis kuwi ae. Lho. Padakne tul jae nak. Anu kowe dhewe lho nyanyi aku timbang keliru mbok salahne neh. Ayo bareng-bareng ben ketok kompak, mengko bareng-bareng karo sindene ngene. Kula anu nggih, nyambut niki sindene nggih Pak nggih. Oke sing ndi mbok pilih? Asal nggih. Heeh. Lah nek aku ya ora kaya kono to. Sing di Kale sing pikir dhewe kono. pikir dhewe Joko Kates iki lho. Suka kates untumu. Kates. Para aja nyepele ngono ki aku gak seneng aku. Lho, Kates siji nek nunggone Sak ngates. meniki red ki pepundene sinden ki yo. Lho, Lah iya kok ya ngeyel kok. sing ngayal iki kono kuwi. Atul. Presindene tuntun-tuntunan Cahyono Suwantoro, Lah. presiden petingane Kediri kuwi. Niki nek mboten enten iki cacah ki gek nek sing dituntun. Ya ampun. Ki apa kaya wedhus yang dituntun. Atul Lah jak. negane mbok dinggahime ra iso wayangan, Mas. Betul. Tenan. Kale Bu Yem niku. Iya, lah sing usung-usung debok ki sapa digawe dinggah Lah kuwi. Ya ampun. Kok cek rosa to. Isih ya khusus tebak tok. Atul cek rosa. Tul enak, tul enak. Jak omong ae kok. Atul jae enak jae jatul jae di. Kuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Tul jae enak jae jatul jae ji. Kuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Engko gentenan, Iya. aku parian terus kowe ya parian. Nek Kiwa upama bar tengen kiwa. Oh, iya. Kiwa tengen, oke? Oke. Nah, Betul. ya. Abang-abang gendera londo. Ngetan siti kuburan mayit. Klambi abang nggo tandha mata. Wedak pupur ku golek duit. Genting ku bar tengen kiwa. Jae nak jae catul jae ci
Kuntul jari banyak ndoke bajul jar. Atul jae nak jae jatul jae di akuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Ayo, aku neng tengen. Bar tengen kiwa. Kiwa. Aku neng Kowe nek malah ning tengen to, Mek. tengen. Iki Kiwa. berarti kowe. Dadi Yo. wayahe kiwa. Yo. Oh, halah. Yo. Tuku sabun ning Purwodadi. Iya. Tinggo adus wangi sekali. Matur nuwun masyarakat Sidodadi. Kula sak kanca sampun ditimbali. Atul jae nak jae jatul jae ji. Kuntul dongi banyak dongi bajul kari siji. Tul jae nak jae jatul jae di. Kuntul dongi banyak dongi bajul kari siji. Kantenan bar kiwa tengen. Aku neng Neng kiwa. tengen. Yo. Marian, Jiro lu. Semangat. Ayo seneng. Kok ngolah ngaleh iki lho aku mang rumah saku ya ning kiwa to Met kok Dah, malah kowe yo dhewe iki lho seksine sakmene mbiyane. Ha iki aku nang kiwa, bar kiwa terus tengen. tengen. Yen wis wangi Hei! terus sikatan aja lali pasta gigi etan kirakatan mugi sedaya sami kasembatan tul jae nak jae jatul jae di kuntul gare banyak ndoke bajul kari siji tul jae nak jae jatul jae di kuntul gare banyak ndoke bajul kari siji. Kok tekan kono barang iki lho ge Iki lapo. nyapa tekan kono bagianmu iki kono lho. Bar Bar lho ora kiwa. bar tengen. Bar tengen kiwa. Aku nang Kowe ning tengen. ayo sing kiwa. Wis tak puwepetno rono lho. Ngelok. Kurang mepet awakmu kurang mepet kowe mang. Magrib aja ning sawah pitik-pitik aja dikurungi dadi wong urip nek ra bareng susah mumpung jek cilik ayo padha ngaji jae jatul garis siji betul jae nak jae wah jae ji Aku seneng kene ya. betul ndoke banyak ndoke bajul kari siji ayo Moh. bar kiwa Bar kiwa sapa? tengen Lah ya aku nang kiwa aku sing tengen. aku Yo. Apik apik ae kowe kancane mumet engko tenanan lho ki gentenan lho Yo. tengen kok kiwa tonyo misanku magrib pedhek aja ning sawah lampu endang sumetono dadi wong urip aja susah limang wektu ayo lakonono tul jae nak jae jatuh jae di kuntul ndoke banyak bajul kari siji atul jae nak jae jatul jae di kuntul ndoke banyak Selesai. kiwa genten kiwa Lah sing ning kiwa sapa? lho sing ning kiwa kowe rek Lah ya aku. lah iya gentenan Wis wakeh kok, Mas. kok wis akeh piye to Ya siji nek ya. lho ya sak isamu to siji ya kenek 5 kenek Apa ya?
banyu bening neng epek-epek raine kluwing dik sikile wis Ati mau ngono tok. Lah, aku ngomong apa? Itu kata-katamu mang lho. Banyu bening dik neng epek-epek raine kluwing sikile mlethek. Wedang medun. Diremet wong wedok itu. Alah ra wedi. Wong saiki ya umum kok. Wong wedok-wedok ki sing lanang ora mikir sing lanang golek duit rina dienggo wengi-wengi dienggo rina ndas dienggo sikil-sikil dienggo mlaku. Lho, piye to? Ndas dienggo sikil-sikil dienggo mlaku ya bener kuwi. Lah iya, ya bener. Lah kok ndase dienggo sikil? Lah iya lho, ibarate ngono iki golekno sapa? Golekno bojo. Jane kulitine rada ireng tapi ben ketok wayune kene skincare. Lho, Enek krim siang. Oh iya iya. Kring malam. Walah lambemu muni krim biasa. Kene ya ketok putih ngono. Metu bengi met nganggo jilbab terus nganggo gamis. Iya, dan kene putih, Heeh. kentole wireng. Modelnya kaya wong kena nalpot. Wong mbok apa eneke ya ngono lho. Engko nek apa eneke wong wedok mbok tinggal kuwi biasane alasane wong lanang iki ngono. Ya ora apa-apa to, kuwi jenenge kan menyempatkan untuk yang lain. Lagu-lagu kaya kono mau ya nek dienggo ngibur kuwi ya penak. Penak. Lagu akeh kuwi ning apa sing tembang-tembang kawak kuwi iso nggih Pak. Nggih Pak Didi nggih. Piye? Contone goro-goro bojoku lunga kuwi ya enek. Kuwi enek. Kuwi iso we? Gak. Lho, Sing ndi to, Yan? Sing di. Sing di to, Wong Yan? kuwi ra cetha kok. Sing di. Lho ngono kok nesu iki lho. wong dijak nyanyi kok angel. Goro. Larase, ayo aku emoh lho nek nyanyi karo aku kok gak padha karo Laras utawa nada no aku emoh. Lah kono mbek kono nek nuthuk beda iki mas aku bingung. Sing Yo. tak nut ki sapa jane? Berarti padha kreatife ngono lho. Wis aku nganggo set ae. Gara. Gara-gara bojoku lunga. Ati iki dadi nelongso. Pas ngono kok. Iki lho ben ya Allah ban nembe dahar ngantek. Pun jenengan Darmawan. Pun. Mbak Narti sik penak-penak Pun engko. Ngantek bayake ditinggal. Wong payak mboten dicokot nggih namung dimut. Lho. Ih, cek komplit ya pandane. Mbak Narti ki metik nggen Jan. Lho kok metik kaya monten. Tanpa gigi. Lho. Langsung gas. Lah kuwi fan bele kaya apa to tadi? Gara-gara bojoku lunga. Ati iki dadi nelongso. Turu ijen tanpa kanca. Saben bengi nandang rasa. Bojoku lunga menyang Hongkong. 3 taun omahku gedhong, mobil mewah masa gedhong, Tegal sawah 3 enggon. Kuwi diganti saire ben kabeh iso menikmati. Upamane ndek mau ning Hongkong kuwi ong-ong kabeh. Oh iya. Iya no. Upamane bojomu ki wis ora ning Hongkong, bojomu ning Malaysia ngono iso. Ayo wis ben. Awake dhewe kare ndongakne muga-muga anggene dos pangumpet jiwa menika saged pikantuk hasil nang kono ya Langsung kita panggil ada sinden berikutnya. Aku gregetan aku. Lho lah iya. Lah nek bar ko Hongkong terus Karemu mang piye to, Mas? kontrak entek nang Malaysia ya mbok ben. Wong pancen ya kerja. Ganti liri emang. Iya monggo. Mang ning Hongkong ong-ong kabeh. Ayo pancen kontrake sik nang kono. Piye to kowe? Upamane tak kei contoh ya. Ya. Bojoku lunga ning Malaysia. Terus 3 tahun aku kaya raya. Aku punya tanah di mana-mana. Mobil mewah merek Innova. sik. Ha kuwi nak
Oh, ngerti aku. Iya. Maksudnya A Malaysia A kabeh. Iya. Tapi lek Malaysia umpamane bojoku lunga menyang Inggris. Ayo, 3 tahun utangku baris. Lah kok Utang malah obaris. Aku gregeten ambek. kok malah ngono. 3 tahun omahku baris. Mobil mewah kinyis-kinyis. Iya, masuk. Tegal sawah 5 iris. Penting is and isi kabeh. Pokoke es kabeh. Sini. Purwokanti ki nek o eng a. Wis sawah apa gethuk? Sakne sak temoke. Oh iya. Jenenge spontanitas kok. Iya. Kowe upama genten kowe. Ya. Ur. Apa kuwi? Lho, bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Kowe nyapa? Woi, Gah aku. apa? Jorak. Lah pancen ditinggal. Kowe iki apa to? Lah kuwi sik 3 tahun manuk ya. Met, sing penting Iki live streaming lho, Met. Ya wis ngerti. Lah kok malah manukku menganggur. Kowe iki apa? Manukmu lho gak mbok gecek. Kowe iki ngene lho, kowe ora ngerti sejarah, weh. Cara ya apa? Bojoku kuwi saurunge budal nang Singapura. Iya. Kuwi kan ninggali murai to. Muraimu ngono. Lah iya, murai. Iya. Kuwi openana Mas, ngono. Lah kono aku ki lali aku disibuk Lah, tanggapan. uduk paling. Mbok wani apa lho manuk murai? Dak paling. Rey ora. Gak aku ramu ngono sing guri dhewe. Bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Ulu ketel ra sempat nyukur. Manuk jengengek cepet nolagur. Kan murai kan ekor panjang ya. Alah, murai apa? Ya, awalnya klisek sini ya enak. Murai kan sing ekor panjang larang. Oke, nek 3 tahun manukku nganggur oke, iki Ya. murai. Hmm. Lah kok ulu ketel ra kok bernyukur kuwi lho. Ulune ketel. Murai kuwi posisi ora kupen to, Mas. Dadi ulune Oh, murai iki cilik kuwi ta? cilik. Tapi ulune Ketel ngono lho. Adek kaya Manuk njuwengengek cepetno lagur ngono. Tes. Yuk kita sambut. Alah. Kok kita sambut sapa? Iki lho. Ngene lho, sekali-kali biasane Daharan saking panitia. Heeh. Niku wonten pecel tumpang. Sampeyan seneng? Jane yo Seneng, ya? Gung tahu aku. Gung tahu? Ning guri kana engko. Endi? Engko di anu pecel tumpang nih tumpangnya gentol. Gak doyan aku, Bro. Mama. Enak. Aku anu sambel terasi mawon. Kok ngono kok pesen Lah kowe seneng nek kancane trung letaki pentol iki. Yo bersama. Met. Yo MC ini sing apik nek biasane ya. Hah? Kuwi sinden mesti sing dipilih sing kok kene rono. Iki sekali-kali mbok kokono rene. Kowe iki lho kok ora pengertian Ben belas. ben karo Guyon ya guyon ning ya rada nganggo tata terap sila ubasita ngono Nggih, aja Mas. ngawur wae. Pangapunten Iki nih. ngono tiyang sepuh lho Mas Yan. Nggih. Dadi awakmu ora kok semiyo-miyo peh kene sepuh ketre dienggo guyon Iya. tau dienggo kene nganggo sepeda kok. Ngomong kok ra duwe titik. Timbali sebelah kene. Oke. Mau enek sing ngrasani. Iya. Oh sing MC suarane gedhe kayak komet iki kuwi to. Ya ndase kaya kendi. Kowe karo aku Oh, ini manis gurih, Mat. aku kok ya. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Salam sayang tak akan hilang. Salam rindu tak akan layu. Spesial malam hari ini hadir sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Uangnya mesti ngrungokne kok tujuan ya ta. Guyumu lho kakean. Lho, pancen MC dangdut ya kaya ngono. Ya umum MC dangdut iki guyu tapi ya ora akeh ngono kuwi to, Met. Iya, Kok Pak. guyang iki malah kok gendeng to iki. Sing biasa ngono lho guyune. Ya. Saiki ae. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilkan salah satu artis yang sangat istimewa. Ada siapa dia? Hah! Tak iwani ngabab. Kowe malah ngababi panjak iki piye to? Silakan Siti. Ya sedengan aja sithik nemen. Oh, lah lho.
Baik, kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada si cantik bersama Cahyo Nuswantoronya Indonesia, Cok. Siapa dia? Spesial untuk Sido tadi tentunya. Dua tak. Kok dua tak piye? Kowe iki malah medeni kancane. Sinten, Pak? Sing iki sing kepareng jumeneng sinten riyen? 1 apa 2? Kalih no. Kalih dong. Nggih. 2 Ki. Indah. Mbak Indah. Heeh. Ki. Kowe iki ken iki latahe ra kaprak kok ya. Setrume kok rono. Mbuh, Sing siji seliramu sing ndi Cayon? aku ya kene to, Pak, kaya biasane. Wih, Aku Susi. latah anggere tak pek ngono langsung. Meneng ya. Oke, Indah karo Susi. Pek. Iya. Ada Indah dan juga Sose Cahyo Nuswantoro. Seperti Mas. Hey. Yo. Yo, yo. Selamat malam. Selamat malam, good night, Cak Komeng. Putri cantiknya Gimana Endo. kabarnya? Alhamdulillah masih dalam keadaan iman. Baik ya, aku sudah lama tidak bertemu, sementara ini kangen banget sama kamu. Alah bakul gethuk omongane kok. Wih, ra Yo ngerti wong. dipadakne. Lah nek wong Dek Sido dadi yo dipadakne kono piye kan yo mesra. Lah nek iki wong iki lencir dhuwur kaya iki lho. Lah Apik iya. ngomong ngono ki pantes kaya bule. Kaya aku yo yang. Ya jelas to, Dik. Enggak usah. Oh, alah. Apa Makane to ngadeko aja dodok ae. Dodok ae. Kamu kok dibilang dodok? Tenang aja, Sudah berdiri belum, sayang? Delok ta. Delengen iki. Buke iki lho ngrasani. apa? Sing Masyon ki ya apik pasangan Mbak Indah ngono ya. Iya, iya. Di sawang kok kadoan ngono kaya nganten anyar. Iya. Pantes. Sing komat mbek Susi kaya tikus. Nyapa resepsi Ya, tak biayai dhewe. Udu tikus lho, Pak. Dadi mlaku-mlaku delok mlaku jak mlaku. Mlaku yo, Pak. Jak mlaku, Mbak. Jajan. Sampeyan sing digandeng kuwi jenenge sampeyan gandeng kono. Lah terus? Kene sing gandeng sampeyan. Oh, iya, iya. Ah, ngono. Ayo, terus sampeyan sing takok, "Mbak e ajeng disuntik nang pundi?" Iki Ajeng suntik. ora nek mesrane. Blas. Wih. Gandeng ki yo sing. Lek gandeng ki piye to, Mas? Oh, gandeng ki yo nggawa. Ngene lho. Ana rega ana rupa kok. Sing to diwarai Oh, digandeng kaya Mbah Nang ngono. Diwarai. Gandeng ki mbok sing romantis. Lho, paling gak ki tanganku cekelik lho. Piye to, Yang? Yenku rogon. Maksudnya tangan lho, Tangan lah. tangan. Rasa cemburu. Ono ta los kok. Masa ki wis los? Los dol. Lho, mbok ya dioleni neh. Sak lu. Oh, poki. Oke, sayang. Enggak usah anu menirukan cara kemes ini ya. Enggak sayang, enggak level sayang. Enggak level. Kita kan orang kaya ya sayang. Orang kaya, pendapatan tiap hari kan 1 miliar kita ya. 1 miliar anakmu TK mau sangone 3.000 kok. Koyoke ra mungkin to. 3.000 kok nyusukne 2.000. Cah medine. Berkhayal. Sedino sak miliar ra mungkin loh ya. Loh, itu ibaratnya. Tompasku lo imitasi. Kok mau Enggak apa-apa imitasi malah enggak gampang luntur ya. Nanti tak ganti karet aja ini. Karet aja. Nanti kita kalau sudah nikah kita bulan madu ke pantai ya, Dik ya. Iya sayang. Sayang, nanti lek kelebon pasir gimana? Kebon pasir. Tapi kok Sing wedok kan Apa? Rekreasi sampai kebon pasir ini Kak. enggak apa-apa. Nanti kalau kebun pasir Kowe ra gawe tak apa-apa, sebul. Tak sebul. Dek ra gawe apa-apa. Loh, Apa bayanganku ki terus belas. Ora nganggo apa-apa terus aduh pasir. Ora Bayanganku. Alah ora kaya kelebon pasir. Aku Kebun bayanganku pasir yo ben iki gegek dhewe Kak. Lah Kak, srak-srek. Yo ben tongko apa ora tak resiki dhewe. wes Enggak sayang. apa-apa kebun pasir enggak apa-apa ya. Aku enggak mau ke pantai sayang. Lah, emangnya- Nanti dicokot cuyu.
Lho aku nak pasir tok lah nak kepitinge kitut. Nanti Orang satu-satu, delok kayak pasangan dari bentuk bodinya. Apa? Ini menunjukkan kalau seneng olahraga, rajin merawat badannya. Nanti kita fitness ya sayang. Fitness? Enggak apa-apa. Oh, dia biar jalan-jalan enggak apa-apa. Kita fitness Fitness? biar sehat ya Apa sayangku fit ya. atine ngenes. Enggak. Nih, iki bojoku tiap hari kan senam ya, Dek ya. Iya sayang. Senam and one and two and three. Makanya itu lencir tapi wow, bodinya. Kene sampean pasangan seneng olahraga. Ya. Ayo ditakoni. Apa? Ngerti? Iki olahraga apa? Nah. Alah ya Apa sih? poli. Goblok. Kopi ku. Goblok. Bulu tangkis. Salah. Bulu tangkis kok ngono. Poli. Salah. Bulu setangkis. Ah, bulumu dhewe. Salah. Lah apa? Tinju. Tinju kok ngene to? Loh, terserah no, karek Oh, petinjune. ngene, no. ser ngene, nyapa yo sak sire tinjune to. Terserah. Yang kayak keluarga gendeng yang Gendeng. Ojo diruwoni. Tak bedhekane. Gendeng sing penting oleh PK. Kowe apal olahraga? Apa? Pemain olahraga terus ngowe. Sepak bol. Alah kleru. Sepak bolmu. Balmu dhewe. Sepak bola. Sepak bolmu. Sepak bola. Kleru. Bal-balan. Alah kleru. Klub-kluban keliru. Kleru. Sepak bola. Alah. Olahraga kelebon pasir. Iki apa? Ya ngono neh. Aku wis mbayangno ayo. Lebon pasir. Lho. Salah. Ngene terus. Lah yo kuwi sepak bola yon. Kleru ya, Dek. Tolong jelaskan saya. Kleru. Jelaskan. Nek ngene iki ya, Dek. Nek Ya. ngene iki tinju. Tinju. Sayang. Tinju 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 ki karo tangan ngene lho ya. Kok kena tenan. Tenanan lho. Lho, tinju yo karek wonge to, wong tinju ngene terus. Ya, Pelanggan. Ya bener kartume masuk lah, memang akal. pelanggaran. Masakan bojoku iki. Iki. Apa ora usah disios-sio. Olahraga apa? lho, ndi? Macul. Raro. Kowe masuk kene yo raro. Apa enek? Anu, Mas Yop, Pak Didik. Ngeten iki olahraga napa? Anu jenenge tarik tambang. Aduh, salah. Malah adoh neh to. Celek. Macul. Salah. Roh aku. Napa? Tinju. Tinju kok ngene mbok sing masuk akal. Yo ben to karek sing tinju ta. Kok tarik arep nglucu. Lho. Loh. Biliat. Apa? Lihat, Salah. anu tinju. Napa, Pak? Apa? Salah. Salah. Lah apa? Eh? Lah apa nek ngene? Sekak catur. Lagi mau kan mejane rung tepat. Pene yang pene. Wong edan. Ora sabar. Jangan wong gendeng aja ora sampe anu Dik. Mosok wong gendeng. Nyanyi, ya rayu. Oh, karek aku tau bojo-bojoku tak rayu aku gak tau ndi bojo ngrayu ora tau. Langsung nikah meteng. Dek langsung anu. Ora romantis Lah, aku yang ingin belas, ya. dirayu. Woi. Kita yang romantis ya Woi. sayang ya. Apa? Kamu bisa enggak gini? Tangane ya ampun. Kaya TV Dik. Lah yo. Hitam putih lho. Kaya telek cecah ya ya. Kaya TV hitam putih. Lah nek aku kan yo, lho aku kok ya padha. Oh padha ireng. Padha irenge. Dalam sayang. Sesuk nek tanggapan aja nganggo tangan iki. Lho. Enggak apa-apa sayang. Sing Besok siji tak nih. belikan skincare biar putih, biar Ini loh, bersih. pengertian. Ya sayangku ya. Sampeyan sesuk ya tak tukokne yo ya. Aku mbok tukokno. Sampeyan sesuk tak tukokne uli. Kok uli to itu lama mbok soklin padha ya ngono. Digubek. Ya aja to karo bojone. Besok kita ke salon pedikur manicure ya sayang. Kita nyanyi Dik ya. Hmm. Kita nyanyi sambil jalan-jalan oke? Ayo, kemana sayang? Kita ke sana. Kesana kemana? Sana nanti terus ngambil itu Notok pepaya. duk, notok duk. Terus kita ke WC. Terus ngapain lo sayang? Wong mentoke ya kono ya tidak takon Wong kok kandi. nesu. Sampeyan kok amben nesu ya Ayo ndelok pasangan idiot. Ayo. Idiot ya, silakan Ideal. jalan. Ideal. Ayo. Tolong nadanya Mas, minor. Ya udut ae to. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Adik, kamu tahu nggak itu yang bulat bersinar apa? Enggak Telek. tahu.
melok keluarga dia. Itu ada rembulan. Enggak ada sayang. Enggak ada itu loh. Mendung ngono kok ya. Mendung Ya, tanpa udan. Mulane aku seneng karo buyem iki. Ini musim bediding. Susah jroning batinku. Wong Bagus. antep no rasa tresnaku. Banteng Dik. Tresnaku tulus jroning kalbu. Kepo iso kaya ngono. Romantis kok mesra. Duh. Langsung zaman muda nih langsung digas ndanga. Digas pol danga-danga. Manukku siap tembak. Yo ngono. Ya apa? Iki lho Pi. Iki kaya manut. Kena nggo sangu. Lho apa kuwi? Rasa nggo sangu. Engko tak download. Ojo rono. Wis ora usah ning kene. Wak dhewe ketularan Ketularan. gatelen. Bocah model Heeh, lha kowe kena gurem kok. Lho bojomu ki lho iso nyanyi apa ora? Lah yo. Yo. Iku sanuwe bojomu bisu. Hei, yo ngenyek jebolan LC. Waduh lah kok lebar. Wis. Yo jawaku ben terkenal lho apa to sayangku? Ya apa ya? Apa yo? Lagu-lagu sing romantis ngono lho. Ya sayang. Germo enggak. Nggih. Dek. Kukune bojoku kaya macan. Bar kena palu dadi ireng. Iki bar tak tambal lo ngene. Engko aja. Mas, aja ganggu Mas. Bojoku ki lato. Latah Lato tok. karo ngenteni samela kathak kuwi. Iya Lungguh ya Mas, lungguh kene ya Lungguh Mas. kene. Ya. Lungguh. Asam urate Jom- krasa. Jompo ya kamu ya? Nah, kamu jompo ya, obatnya habis ya? Heeh. Oh ya maaf ya. Kaya ngantene lho ya. Biarlah anjing Yang- menggonggong. Iki diingkupne titik ngono apa gak kena to, Yang? Latu aja samar latu. Aja mbok penek malah senep ning ngene. Apa kecepet ya? Ada dipenekno ngene lho. Aduh. Kaya aku ngene lho, Yang. Wah, kono enggak ada apa-apa. Lah kene ada. Sumpah ing ati sayang Apa cah nom? tansah sandingan kang kadya mimi mintuna setyeng katresnan Pujanku sayang. menang Menang kok kowe tak. ora apa-apa Rada iki. dadi ben gak ganggu sik Mas sik Aduh, apane sayang sing sakit sayang? Pilinganku lho, Oh, Dek. ya Allah. Piye to iki? Bojomu ki aja warna menungso. lho lha iki apa ora menungso Jan, bojomu jan ning WC kono lho. Lho, Hanya aku mau wis aja dik engko malah tandone entek ning WC. Wong ngerti. Hei, ngono to. aja leh kok sampean wong liya aku sing bojone dhewe kene yo moro tangan kok Gak, tapi bojomu gak. Ya jajal to. Terusno lagune. Ya. Sapira Mas? Sumpah ing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuna setyeng katresnan embek disungomu sok embek. ya ampun apik Kuwi bojo entukan kok kebun binatang kuwi. tapi bener awakmu Kenapa? halo iki Nah, kandhane kok iki nang anggere dicawisi remason karo dhuwit kritik wis jalan anggere iso glegek kowe ngenyek lho. Rumah kamu kuwi tenagane cek kaya wong enom nek karo Susi kalah to. wis matur nuwun ora usah ditawani aku tau dibanting ya kok Ini berdiri lagi. Pujanku sayang manggih langgangan meneh bisa kasembatan kanto
masih bersama Musik inilah dia. Cahyo Nusantara. Ada. Syukur, syukur. Wonge gugah singa turu wae. Senenganmu gugah singa turu. Sesuk gue helm ae lho. Apa enek apa ya wangun dagelan helman ya? Lah ditonyoni. Ya ora apa-apa. Nek mulai sirahku terus empuk. Wis sirah apa jane weteng kok. Tak tok tadi kaya tawon ndas iki. Ayo sontek Mas. Hmm? Sontek. Oh, gak usah aku tak suntik dhewe wis. Wis kalah ta we, kalah we. Alah ya ora mungkin to. Nyanyi duet Nyanyi. bareng komben kono tera. Oke? Sayang, ini tadi ada permintaan Sido Rondo sayang. Senenganmu, Met. Oh iya ya, sing kuwi ta. Bojoku lunga man. Sido Rondo lho. Manukku nganggur. Ora dicukur. Alah. Kok terus. Dane lek nyelabang so. Iki opot. Mikir deleh ayo. Tak anu dilu. Aja. Aja ning kene. Sido Rondo Iya, pamundutan iki Pak Didi. pamundutan saka Bu Yati, Bu Yati. Semanding Tertek. Oke, Bu Yati, Sido halo. Rondo. Bu Yati halo Met ngarep Met. Oh iya. Oke. Aturke Sida. lenggah riyen Mbak Susi, Nggih. Mbak Indah. Mengke gantosan wonten mel ya Pak Didi. Akeh banget. Akeh banget. Iki saka Mas Tul Kiem Mas Gawer ngersake Tombo Kangen Syahdu karo Sumanding. Wih, papat. Tombo Kangen Sahdu Sumanding. Iki Saka spesialis. Mak Fatona, bakul kembang ana pasar Ngringging, Oke. ngersake Karang Kates. Karang Kates. Mak paton lah. Ya. Nyuwun Kates. Coba saiki nulik Siarno. Oke. Oke, langsung kemawon monggo Mbak Nuli. Apa kok iso ngenang ngene? Yuk sing menggelegar. Menggelegar ya Iya. nanggap bledek kono kok iso. Iki kok umum. Jo gelem kalah kalau Ayo, MC. Mbak Nuli, yuk co. Cahyo Nuswantara. Ayo pergi tamasya, keliling-keliling kota sambil melihat-lihat. Sampai yang ada, saya panggilkan beta, kereta tak berkuda. Beta, sama mama saya dudukkan diri sambil menatap kaki. Melihat dengan asing ke kanan dan ke kiri. Lihat beta lari kereta tak berhenti. Beta, tolong hati-hati. Yo. Situ tadi assalamualaikum. Ngapunten lho nggih. Ngapunten nembe anu. Alah Ya pinter ampun, apik. suarane. Antene bekas vokal kadruh ya ngene iki. Iso pas. Ya, cinta. Apik sayang. Kangen sama kamu. Aku juga sayang. Alah lama tak jumpa. Enggak jumpa. Mosok karo Cak Komet suwi to gak ketemu Lama dah. banget lu saya enggak jumpa kamu. Ya Allah, Habis mesrane. Mas ra untu mumpuk. Piye wong jute demek-demekan pipi ngene lho. Kuwi ra sing pipi irung kletek. Ben ketok mancung, Met. Mancung. Nek udan malah Lho kuwi Pancen yo irunge kaya talang. tapi ndak Enggak apa-apa. apa. Tadi kamu ngapain sama Susi? Lah itu kan apa bercanda? Bohong, kamu bohong. Tadi kamu sama Susi ngapain? Ndak bercanda kan apa ya ilmu Oh, panggung. enggak bohong. Ya ampun, mesrane Gusti. Mas ra untu mau. Maksudnya gandeng. Sopo sing nyeluk Susi? Ndak, itu Susi kan sama Mas Yan, Mbak Indah juga sama Mas Yan. Gitu. Aku kan cuma sama kamu Alah sayang. orang. Coba C Mas C. Arep nyanyi cece apa? Andai kau tahu. Kau tahu. Kapan tiba waktumu. Lagune kok medeni ngono kok. Loh, Dek Weh, kaya ndongakno aku to kowe. Loh, gak, Dek kok ya Jawa ya. Dansen iki ora gibas kok. Wedhus, Pak. Ora. C. Cece Mas. Andai kau tahu aku mencintaimu. Tolong Ian. Gak apa-apa wis ta ngene. Di dalam hatiku telah terukir indah. Cukup sayang, cukup. Suaramu sungguh-sungguh masuk ke dalam hatiku. Aku takut Kering di badan.
Presidenku sing soleh kahi ya nulik iki. Niki. Heeh. Ya sepurane suaraku entek. Weton pondok. Mang aku isuke ning pondok Mas. Ngaji sampai sore ya. Ya. Ya ampun, Lah sing kiraat nek pondok iso apa kek isuk sampe aku dikongkon Mas Didik rene. Anu nduk ki nang wis do dadi lho budal wong suaraku penentek Mas. Katam Aku Quran ta. ngaji ikrok siji sampai Astagfirullahaladzim. sampai katam lho Mas. Sampai sore aku. Ikrok ngaji. siji. Wong gur uwe kok sampe sore nyapo. Lah wong karo bluk ngene. Lah wong sing modele kaya engkol ngene iki ana reno-reno. Engkol. Wong engkol untumu kuwi. Sing apik. Karo wong wedok. Nulik iki ya bar umroh lho, Mat. Lho, Lagi mulai umroh. Umroh. Pangapunten lho. Nggih, Keng Mekah nika. Ora. Lho kuwi. Simpang Lima Gumul. Walah. Ya Latihan. Ya ben no. Sing penting gak kotak ya to. Lah penting kotak ya mbok kotak wayang kuwi ndang diubengi kono. Anu aku bendang aman aku nyanyi. Oh iya iya. Bareng ngono aku arep isi tiro. Apa iso? Arep nyanyi apa? Aku dah. Aduh. Oh ya ampun. Gak apa-apa, gak apa-apa. Kok salera. Enak jarum. Endi? Wangil kok. Walah kok eman men pakune. Lah ya kok ngantek bengkong iki lho. Sikile. Wah, alah. Aku arep nyanyi bareng ngono aku Siti Rohat. Suaraku koyo ngene iki lho Mas. Yo Gak apa-apa ya. Sinden ki nek wis dong tanggapane mbuacutan ya ngono. Lho pancen ya Ki Didi bisane terus kok. Iya iya ning ya aja terus maringin aku istirahat. Nak istirahat selawase. Maksudnya bar iki kan aku bubuk ning panggung ngono lho Mas. Bubuk. Bubuk. Iya. Ya. Enten pamundutan semanding ya Mas. Enten. Ana semanding saka Mas Tul Giem. Iya. Kagem warga Sido dadi. Suarane serak-serak pasrah ya ora apa-apa. Basah. Oh basah. Nggo dipepe. Orane panas kok dipemi. Entek tuku. Matur suwun ya Mas. Alon Yoli, alon. Selaran sih. Wong kandhani sinden ki nek nerak kucing. Iya. Nabrak kucing ki aja gage dipangan. Ora ning ngene iki. Kok iso Tak nabrak? suarane. Kucing kok dipangan kok ya. Ya ngene iki lho. Tasik anu apa? anune iki lho. Tasik ra jelas. Iki saka Nggih, Ibu Ketua Panitia Bu Ani. Bu Ani, pripun? Ngersake lagu Tak Bisa Tidur. Wow. Lalu iki saka Pak Kasun. Heeh. Nyuwun request lagu Aksara sing nyekar Cak Komet. Aksara ku piye Cak Komet? Aksara niku lho. Ana cara padha sawa lho. Ora. Ayo sing sayang ese apa sambar gelap. Selawase. Ya selawase karo kowe. Sing mbok pinangan sing dhisik. Ah monggo, tak dapat tidur ki oke, Tak dapat aksara tidur. ki oke. Dengan Sinten ingkang kepareng jumeneng? Mbak-mbake menika sing dereng. Santi ya. Santi. Nah, yuk. Monggo. Tasik sesarengan kanan Cahyo Nuswantara wonten di Aceng Ayu. Santi. Santi. Heeh. Ini Matur nuwun pamundutan saka Bu Ani. Heeh. sama-sama. Ketua Panitia. Sama-sama. Matur sembah nuwun. Oke, sama-sama. Iki lho nyapo sing gremeng dhewe. Terima kasih. Iso geger kaya Roma Rai Rama blas. Iki lho oleh bel teko kancamu lho. Alah, siapa Pak? Masa ora kenal Lho karo ya iki lho TB lho ning Oh kono. iya, Pak Andi. Heeh. Jan iso rukun ngene iki. Iso Terima kasih. kaya spion kok sirahe. Iki mang lho pamundutan saka Aksara. Heeh, Pak Kasun lho, Aksara, heeh. Niki ngeten Mas Didi. Piye? Kersane tambah romantis nggih serasi Cak Komet mengke Aksara kalian Bu Yem. Ayo. Wis ta iso. Bu Yem apa-apa iso kok. Kene iki ya sinom parijodo. Iya Mas ta? Aksara saged nggih Bu nggih. Aksara iki lagune cah nom-nom anyar-anyar. Ampun yo penggen kuwi mau lagu ngono tok masa mboten apa? Agak Iso lho, iki lho gak percaya to iki. Aksara penek no primping. Wis bening ngono penting ra mangan tanduran ya. Lho, mbok anggap apa mangan Monggo tanduran. sinten ingkang kepareng jumeneng sing dereng Pak? Enggak, kalih mboten napa-napa. Niki kalih mawon Sapa sing iso Mas. minangkani? Oh, saged monggo. Indah. Ya Pak Indah ya. Sok indah iki lho ya Mbak Susi bantu. Ya sapa?
Niki lho, sing kene derek. Mbak, dibantu, Mbak. Iya, Sapa? dibantu. Pok, tolong dibantu ya. Aduh, sulapan kok piye. Mbak Susi, ya. Iya. Oh iya. Kalau enek penggemare. Aku nek Mbak Sus mah. Mah, Lah iya ngono lho, pancen ya kremenan tadi. kosok kremenan, Karmenan. Keremesan. Nek gak susi moh nyene. Enek telepon ke siapa tambah? Alah dari yang lain. Sedang menanti. Ini ki gak pengen sampean banting ngono. Iki ngono. Aku Iki leh. takon, Iki gong lunas. lho, embuh aku takon gak pengen lah kok dibanting to. Gak apa-apa kok tak ijeli. Jan kaplok. Prok tenan Met. Syukur. Semak prok. Kamu. Gak boleh. Gak boleh. Itu harus keras lagi. Boyo genten kono. Enggak. Latahe milih ode. Iki kumpul prok. Suarane renyah. Suarane jan koyo tribel tok lho. Tribel. Anu jenengan kali Mbak Susi dereng nate ngeten mboten? Oh. Dereng. Mbak sekali-kali. Lho, Lapo? Apa? Lapo? Wah kadung tak panjeri kok. Kok mbok panjeri. Waduh ra kena piye to iki? Wis Mas remuk dagelan dam bayar 75 remuk ndase kok kene kok. Lah iya 200 kok nyonol. Sias niku, oke langsung. Ya, Oke. Jal. Met. Siap. Engko tambahi ya. Apa nih? Lho, gue pijet iki. Oh iya. 35. Loro tenan lho. Ora, Maaf acting. Ya, Cak Yono, maaf. Pancen nek sebelah kene iki pelano ya suarane lha telek ta. Oh yo mandang ngono lho. Oh iya, Ning mergo asline enak gak mikir asline. lah. Oh iso muni kok. Mbak Muni. sayang maafkan Ya. aku ya sayangku. Ya Kapok. Yes. Seneng aku. Seneng Met. Aku seneng. Besok melakna ya. mah. Aku gak melek sesuk. Oh sesuk pancen prei ya. Oh iya ya, lali ya. Sesuk slendro. Duh. Pengen kalah neh gitu Cak. Bersama Cahyo di suatu. Kok aja nyedak rono. Rada. Trauma to. Wah nyonyor tenan. sayang. Kuwi lho. Lah ya sak pira ngono lho. Sak piro, Mas? Napa digantos? Riyin. Gantos saya wis. Oke, kanu ka Bisa. Katresnan sejati Oh, sih kata ya. Mas Jati. Oke. Oke, siap-siap. Ya. Gak apa-apa ya pendukungnya. Ayo toh. Kok nak Sayang nih loh. Gak aku wis gak. Wah aku mbek mbok yem ae aku. Ben aman. Oke. Maaf ya pokoknya jangan. Oh, Maaf ya nanti lagi. maaf enggak. Alah, Ora seneng. usah prok neh. Seneng deh. Lu mana lo? Pak Kasun mobil siaga jenengan siap nih. Nggih napa nggih langsung ambulans to. Nek siagae gak nyeni, dadi nek Mobil jenazah. Ya gak lah. Sehat selalu panjang umur Cak Yana. Amin. Gak boleh. Gak boleh. sayang salah ditapuk emo piye ta? Iki setri. Iki njaluk dintut. Lah nek diampung aku Mah. najis. Oh, lah gayamu. Potonganmu ya. Cak. Kamu yang sakit Oh, mana saya? Yang Kenapa? Yono. Kakinya. Ya kan, kelebihan wedi kan. Sudah buat pedinya. Gak apa-apa. Sakit nah, alah. Ayo berdiri ya. Ayo berdiri, Mat. Ayo berdiri. Mayo. Mas, wes mas. Lah iki lara tenan su. Oh, lah ora. Yo ngono kuwi. Patakmu. Iki lara tenan. Dine tak tambani. Emang wis arep kepruk. Ora, tak tambani. Dik. Saka Wes. bokong te bocah iki. Ya ndek kene ya, ndek ya. Gak. Ayo. Aduh, lemes aku, Mbak. Aduh, ya Allah maaf.
Nggih. Saka Mas Joko Bratasena ing Kepung menyimak matur sembah nuwun. Sinambi karo ngudeg wedang. Heeh. Iki uga matur sembah nuwun. Iki Mas Rais Wijanarko saka Klaten matur sembah nuwun. Uga nyimak wengi iki. Coba saiki digarap tayupan ben berbeda nuansane ya. Niki ngeten Bapak Kasun kersane minggah mriki. Lho, Bapak Kasun kersa tindak panggung. Nggih, kalau wau pamundhutane ngoten. Oh ngono. Monggo Pak Kasun. Teng pundi niku? Lho, pun kondur. Oh, dereng. Ditayupne. Ditayupke ben nuansane berganti. Heeh. Pamundhutan saka Mak Fatonah ngersake Karang Kates. Iki nek adikku Wiwin. Heeh. Oke, Yo, yo Mbak Wiwit. Tayub cara Cahya Nuswantara. Ya, ya, ya. Cahya Nuswantara yuk. Karang tetes bendungan wewengkon Malang kinclong banyune gugah kenangan saben liwat tumuju ing brang wetan loh tumetes atiku teratapan lenggah jejer son alus alus rek mane koran lawas minangka dadi kasure catur netro laras tembang asmara sumilire angin gugah rasa mbok yo eling karang kates ning
Celong kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing breng wetan loh tumetes hatiku teratapan lenggah cecer son halus halus rek maning koran lawas minung kote tigang sure catur nitro waras tembang asmara sumilire angin gugah rasa mbok yo eling karang kates ning saiki kowe orang rewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasetyo ilang tos prosa iki ana ing ngendi tanpa pamit teko nyulayani janji swara ati mung tansah tak enteni karang kates ninggal tresno kang sejati. Yo dikek artis yo, Mas Komet yo. Al artis jumeneng kabeh ya sidane. Heeh. Oh, artis Cahyo Yuswantoro. Tombo kangen yuk.